ginanjar kawilujengan lan ugi barokah panjenengane nggih kerukunan umat beragama. Ayo ayo. Nggih, wah. Oh, sinden pawakan begenggek iya ngono kuwi. Kok begenggek piye ta? Pak Yoyo biayane bagus. Heeh. Ya paribasan dalang hebat ora mung paribasan dalang hebat. Ning aku ora gage-gage. Ngono nang padha wong wedok ngemong rasa. Sing wedok ki sapa? Aku karo Bu Kesi. Nek Bu Kesi genah lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Nek ngisor telonan. Engko nek anu lungguh semampir. Anu iki lho. Subuh zuhur lan asar salat sayekti ngadohke tindak mungkar. Iki ana bintang tamune. Sapa no? Mbak Mimin karo Mbak Apri. Longgar to panjenengane? Weh, piye to? Panjenengan iki longgar tur dasare wis sehat walafiat. Tur dasare Mbak Mimin ya wis tobat tenan. Ayo, syukur. Jeneng kene iki lho letake FKUB iki nang kene iki. FKUB. Ora mung ngrukunke umat beragama Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha ning nyatane rekor pada malam hari ini ngrukunake wong lanang, wong wedok karo bancine pisan. Ngono kuwi ning iki multi talenta. Temenanan elok tenan. Ditampilake yo iki mereka berdua wis rawuh. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam Mbak Limbuk Mak Cangi. Syukur sehat nggih Mbak Apri. Sehat menika nggih pangestunipun. Bida saking Klaten jam pinten? Wow jam 09.00 saking Klaten. Syukur. Niki nggih lumayan rame jobipun. Ya alhamdulillah pangestu panjenengan. Nggih. Rame gek dalu menika sing kula anti-anti saged pinang nggih Pak Yoyo kalih rencang-rencang Madangkara. Aduh nggih. Saya melih wonten pujaan hati kula ingkang rawuh. Sinten? Imam. Inggih, syukur. Jenengan tasih kemutan kalih kanca niku Nggih, elok. tasih ngoten, wong nggih pernah wonten cerita masa lalu kok nggih. Ngaten to? Nggih. Pripun crita napa? Nggih critane. Kula pun ditungi ngeten nggih. Oh, nggih critane rumiyin. Nggih. PKN niku rak nggih badhe saling kenal ngoten to. Nggih. Saling pun ajeng berpacu ngoten to. Niku PKN. program dari FKUB, kerukunan lho niku. Nggih. Saling kenal niku. Nggih. Lah kerukunan lho. Nggih. Gandeng kula niku rak nggih dilindungi kalih FKUB lho. FKUB menika rak nggih melindungi untuk kekerasan anak lho, nggih to. Nggih. Lah kula niku sire ajeng dianu Mas Imam. Tujune kula terus dilindungi FKUB. Nggih. Mas Imam terus gelo. Kae lho Lek Mas Imam. Nggih. Rumangsamu kok nyun sewu karo ngrokno yoga-yoga rada melek sithik tok godho, yoga melek sithik tok godho. Aku iki lho paribasan MOU ku nek nderek Pak sing penting kula gelem nderek dalang sapa wae. Waton yoga-yoga ki aja ngantek nyinggung rasaku, aja ngantek ana sing demeni aku. Lah ngapa? Aku artis populer lho. Nek karirku hancur mergo aku konangan gendaan karo yoga apa ora? Pamorku hancur. Telek wong suweke kok dadak, tuweke kok dadak. Senengane. Ndek puno ya penyanyi Pak Yoyo ki ya bancine ban silatan. Lah pripun? Bintang tamu duo sinden Mimin Apri. Rayo disampar sisan sugeng dalu Mbak Mimin Mbak Apri wis pindah. Sugeng dalu Mbak Apri sugeng dalu saking dalu jam. Lah aku ki apa bintang tamu. Tak kira kowe Niki wau dereng sekedar Mbak Apri jenengan mang mriku Mbak. Yo ngenteni dalang kondangan urutane. diajari lho. Rada maju mriki, ngono urung-urung wis mutung. Pisan rapindo. Kula nderek penyanyi seprene terakhir karo tengah tahun yang lalu ten Sawo ten Ponorogo. Pengen dibageke. Napa kula ki rumangsaku nek ukuran cantik ya relatif. Kabisan kula ya ra kuciwani. Tutut ya madolke. Wong jene penyanyi rek kalih kula nu babakan menapa. Kok sik to, Pak Yo. Kok sampe nang Sik tak leganane. Nggih. Kula bageke. Nasional mengakui panjenengan wakle-wakle kalian kula. Bintang tamu lho sugeng dalu Mbak Min Mbak Apri wis penak aman. Sugeng dalu Mbak Apri, saking dalu jam pinten. Aku dianggap batang ya enak.
Kok sik tok urung wayahe sing sabar. Nggih, urung wayahe. Mau lah, Sampun Mbak. kabeh mboten amuk dalu menika. Wih, Mboten dune amuk dalu montrat ora. kaping-kaping lho. Nggih. Panjenengan mboten pirsa, men tak jelaske sisan. Kok sik tok. Bapak dokter Andi Rajimen, Bapak Haji Rajimen nganteni. Pokoknya bintang tamu sebaik emoh njaluke Mimin direwaki salat malam. Ketemune Mimin. Ketemune ora Mimin, Sukimin. Kok tekan mriki penyon kok. Kedap kula bagekke. Sajak tambuh Ngaturaken sugeng rawuh dumateng ingkang winantu ing pakurmatan Mbak Apri. Sugeng rawuhipun nggih Mbak nggih. Nggih, sugeng dalu Pak Yoyo. Nggih. Sami sehat nggih Mbak Apri nggih. Sehat Pak Yoyo. Nggih. Nggih, mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan lan ugi barokah panjenengane nggih. Kerukunan umat beragama. Pak Yoyo. Nggih. Wah. Iki kok ketok ya aku ki cacar air ora ngene iki kok. Piye? Nggih. Oh, sinden pawakan begenggek iya ngono kok. Kok begenggek piye ta? Pak Yoyo biayane bagus. Heeh. Ya paribasan dalang hebat ora mung paribasan dalang hebat. Ning aku ora gage-gage, ngono nganggo etika. Lah lenggah garwane lho, ngemong rasa. Lah kan padha-padha wong wedok ngemong rasa. Sing wedok ki sapa? Aku karo Bu Kesi. Nek Bu Kesi genah lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Nek ngisor telonan. Engko nek lungguh semampir. Iki lho, malah nyapu dalan. Pirone iki lho ra nyapu dalan ta menika ra nggih ta wong agem nyampe. Wong wedok nganggo nyampe ra ya nek. Wong wedok kok nek nguyuh ngadeg kok nek nguyuh lungguh kok lecet. Kuwi jenenge forum kerukunan umat beragama. Nek iki sing didelokke ora babakan nek guru ayo jagatan medsos kae wong ayu-ayu kabeh. Ini sing mumpuni. Lah ya toh ditintingi. Mumpuni ki ono kriteriane. Nika Pak, oh nika gur menang ayu tok. Apri mau apri kaya apa? Kae trek rekote elek pamane. Lah Sukimen ki sapa? Lho, kira ngerti to? Piye? Aku carane SP, nang ngeri SP. Obat. Jadi carane dengan polisi Intel. Kintel. Oh, nembe ngertos nek jenengan bae kintel. Intel. Oh, Intel ta. Intel. Lah, kowe ngerti ra? Boyolali iki paribasan rumah kedua kanggoku. Oh, kowe ngerti to nek Boyolali zaman dhisik lho. Jane wilayah paribasan Musuk, Taman Sari ki kekurangan air. Ning sekarang sudah dibangun embung-embung penampungan air Satemah Boyolali ora bakal kekurangan air. Kuwi nomor 1. iya. Pembuatan KK, KTP dan surat menyurat gratis tanpa dipungut biaya. Boyolali. Nek ono kebijakan sing aku ora cocok. Apa? Sono Layu dadi kawasan hijau ki ra iku mangkal ra ya dadak pindah to. Berarti kebijakannya mesti plus minus ana untung rugine. Sebagian orang ra ya dadi malah ya pindah ngarepe ning dhuwur kijing kono. Senengane. Saged sowan Bapak Dr. Andes Haji Rajimin matur sembah nuwun. Sembah nuwun Pak. Rencang-rencang panitia FKUB matur sembah nuwun. Timun wungkuk jaga imbuh. Sak gaduk kula sak kamat kula sing penting kaya sing diandharke penyanipun Pak Dalang kala wau. Indonesia itu bukan merdeka ora mergo satu agama. Ora mung mergo saka Islam tok, ora mergo saka Hindu tok, ora mergo saka Kristen Katolik tok. Lan uga ora mergo saka wong Jawa tok, ora mergo saka wong Ambon tok, ora mergo saka wong Batak lan sak tetapi keanekaragaman paribasan apa heterogen masyarakat yang heterogen Indonesia itu sing beraneka aku sing gedhekke bangsa Indonesia tetep bakoh kukuh mula rukun agawe santosa crah agawe bubrah. Islam apik, Hindu apik, Kristen apik, Buddha apik. Sing ora gelem nindakake ajaran agama. Lho, sing ora gelem nindakake pomon KLDI, MTA KNU sing ra nindakake sing ora gelem rukun sing gawe cerah gawe oknum-oknum sing pengen mempecah belah bangsane dhewe nganggo dalih agama. Sik tak pedho dhisik. Iso muni ya kudu iso nglakoni. Jenenge umat beragama yang baik harus melaksanakan ibadah sesuai dengan agamanya toh. Nggih, insyaallah. Jenengan agamane napa? Kula Islam. Lah lek Islam pertanyaannya, wingi salat tarawih sampean melu sope wong lanang apa wedok? Niki soal akidah lho, iki soal iki soal beragama lho, aja main-main lho. Ning panggung iso dienggak-enggokke. Heeh. Nyun sewu nggih. Heeh. Seniman ya seniman akhlakul karimah dijogo. Lah kula takon. Jare wong beragama sing apik kudu ngibadah. Nggih to, leres to. Mongko salat sing apik iki selalu berjamaah. Jamaah. Pitakon kula jenengan melu golongane wong lanang apa wedok?
Kula pas salat tarawih wingi, nggih to? Nggih. Ten sop kakung nek pas dum-duman jaburan nglumpuk ngen wedok. Lah nek kan wis bar salat wis Nek aku ben ra bingung, aku ning tengah-tengah kok, Lek. Ning nggon pas sekat kae aku. nek sekat malah go indek-indek ora ngibadah kok le jenenge kok le. Pembangane bingung. Almarhum mbokku iki kan aliran kepercayaan Sabto Dharma. Heeh. Beliau itu nek Napa-napa, Mbak? mbok kula Aliran kepercayaan Sabto Dharma. Oh, nggih. Simbok, Sarki Simbok. Terus Simbok niku nek subuh kae beliau ya beribadah sesuai keyakinane. Wow. Ning mesti ngelingke le tangise. Kok le? Anu nduk. Nduk tangis. Anu nduk ngono ki. Le iki karo masku maksudnya. Telek Le Sukimin. Anu nduk Oh, jane mboke wis bener lho kuwi mboke. Mosok disalahne. nduk tangise. Subuh sik apa kewajibane perkara engko turu meneh ra apa-apa, sing penting kewajibanmu. Beliau itu non muslim, ibaratnya aliran kepercayaan. Ning tetep ngelingke. Ngelingke. Piye dicepaki ruko? Yo sarung kok ruko. Jarendo. Intinya apapun agamamu, dimanapun kamu berpijak, rukun kuwi tetap kudu diutamakan. Pokoknya tetap bersatu dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia. Salah satu ngeten Mbak Mimin Mbak Apri. Ini kok pengalaman kula pribadi. Mboten kok buka wirang utawa sejarah niku mboten. Ning kula aslinipun lak muslim. Nggih. Bugesi rumiyin menika non muslim Hindu. Nggih. Akhiripun purun mlebet wonten Islam. Ning bapake ibuke ngantos sepriki tasih Hindu. Nggih. Ning gumun kula Pak Ibuke Bugesi Mara sepuh kula sangat toleransi. Angger kula sowan wonten dalemipun Tulungagung. Mak, Pak, Assalamualaikum. Mriko nggih jawab, "Yo Le," ngoten niku. Mboten Ning ra ngormati. Nggih, ngormati kan bahasane dhewe-dhewe ngoten niku. Nggih. Ngapunten nggih Bu Kesi, dalu niki kula kirang perfeksionis. Ngeleng. Nek masalah muka kula dandan pun maksimal pun totalitas niki nggih to. Anu cara sanggul nggih pun demes. Mung nyon sewu kebayak kula kecendaan nggih. Nek sing ra ngerti ra ndarani pamer gelang to wong sing ra ngerti lho Mas to. Kecendaan banget nek wong sing ra ngerti sing wong iri dengki ra ndarani padahal niki mergo kecendaan. Sing wong ra seneng iki aku ya gumun lho Lek. Gelang awet corona ngantek sakyaene kok jek awet ra kadol ya. Menengo jenenge Sopi kok pati. Bukan Kecendaan sing ra ngerti wong sing ora seneng sing wong iri sing pikirane jahil metakil dengki srae mesti ndarani. Nek sampean iki pamer gelang ngono ki lek jaman saiki malah kleru lho Mbak Mimin. Liripun. Padha karo jenengan iki ngundang kejahatan. Nuwun sewu. Niki piyainipun kathah. Racake pancen piyai sae. Ning ada satu orang oknum sing nyatane nggih oknum niki bakal jahat kalian jenengan. Terjadi banyak di layang kabar di televisi Piyai Putri neng apa kuwi pasar ngagem apa kuwi jenenge mas-masan nggawe kalung digelandang jambret nganti tiba nganti dadilan patine. Nun sewu. Ngoten niku ngati-ati. Zaman saiki pamer perhiasan dudu nggone. Mancing nggih. Mancing niku. Ning nek umpama aku pribadi kula ya artis kondang populer bondo kula ya wis akeh Mas Picih Rajaprana ya turah-turah. Umpama kalung iki sing ketelisut ngono aku ora apa-apa mau dijambret. Sing penting kudu kehormatanku kok. Kehormatan kok dikrawuh. Sampai kehormatanku rak ya kok. Kehormatan nek paribasan iki ketelisut paribasan umpama tok silang. Kowe ora ngilu karo githokmu ngono kehormatanmu dapure kaya super tetra ngono. Lah obat koret. Nek kalung ngono paribasan digadekke apa ora iso nebus sesuk tuku meneh. Nek kehormatan lek mulihke pripun lah ya. Pokoknya sesuk pokok men sesuk aku nek panitia ndawuhi riderku ora neka-neka. Riderku ora njaluk dijemput Alphard ora njaluk tempat hotel. Sing penting ada dua panitia sing antar jemput. Teras rono ki arah ngendi nduk? Arah Nepen. Lho ki rak ya rada ana bulak sithik to. Lah nek dian nganti aku lho, diawenge wong rene diblusuk kene Tegalan. Ya kuwi sing mbok ajab to. Oh lah iya. Sing ngaturke panglipun. Mbak Mimin menika sowan Boyolali menika kados rumah kedua. Ngaten. Rumiyin saderengipun dados pesinden, Mbak Mimin menika berawal dari pengamen. Pengamen. Ngamenipun wonten Pengging. Nggih. Unggul Pengging. Setiap malam Jumat. Lajeng pindah wonten Soto Mbok Giem ngajeng SD Mbanaran. Ngajeng SD pirang tahun kali? Kali 5 tahun 2009 sampai 2014. Oh. Mboten kula pengen ngerti penasaran. Sampeyan ketika ngamen niku lagune napa? Dipraktekke mawon. Ya. Piye ta, Lek? Maksud aku cerita ki flashback ki paribasan nek orang hidup ki berproses kristalisasi keringat lho ora kon praktek ra yo aku malu. Ya ora apa-apa. Flashback
gen eling jaman kowe nyambut gawe ning Bang Jo. April lambene elek. Novel aja nguatke rene. Ngalah. Ngerti ae Dhisik wegah aku konsentrasi mbok ranah pribadi ki ora digoneng panggung ngono lho. Aduh. Lho kowe lho jajar nopali lho, kaya nopalan ngeterke priksa mbahne kakung. Piye lagune apa mbiyen pas? Lagune pas ngamen. Iya. Ya ngangge melet-melet ngono kuwi. Nggih mboten, iki kula kalem to. Oh iya. Doel sukanya doel. Ah, nempel maunya nempel. Ih, cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh. Lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Lagu kuwi ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tahta wanita. Dari wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mulo lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Setan iblis ki nggodho dalane werna-werna. Nggih, mboten. Jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti duwe pengalaman pahit. Kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman tau dirombong kae lho, Le. Nek dirombong kae. Kae dibayar dit palsu ngono. Aku ngamuk, Mas. Piye to wis dosa kok dibayar dit palsu aku ngono zaman aku masa jahiliyah, masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critakake wong arep ya ben ngono gitu. Lah wong kok ya wedok palsu aku jenenge kok ya wis dadi ya bener. Lah ya kono ya ngono was gobyos dosa ora entuk duit. Pengalaman terburukmu apa? Lah ya kuwi mah wis dibayar dit palsu kok. Nek mboten nate amit sewu dipun garuk Satpol PP niku mboten nate nggih. Nek digaruk karena gelut nate. Sampeyan iki gelut. Lah kula kan membela harga diri saya toh ceritane. Lah terus ditarik tapi ternyata cuman salah miskomunikasi aja. Oh. Nduk sesuk aja metu bengi ya wong wedok iki godane akeh onjih. Nggih. Mboten dituding-tuding disalahke ngoten mboten. Tapi diarahkan. Masukin nanti pipiring tindak pidana ringan. Wah. Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Nggih. Terus kula diparingi redono kawan yuta. Nggih. Jaman semonten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi krembaka. Mula kondang mimin blantik wedhus niku mergo kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya juragan. Maksudnya ngene lho, Nduk, ilmu sing dipethik kuwi hidup itu berproses. Ora ujug-ujug ongkang-ongkang lungguh krasa gumelan nanging berproses saka wit ngono lho. Lah sapa ta sing ngerti saiki aku dadi artis kondang kaunang-unang sapa sing ngerti lho. Lah wedhusmu kae rak gembreke rak kaya wong wedok ta. Ndek. Nggih kalih guyon kalih panglipur nggih, Mbak. Inggih. Sak menika panjenengan berdua ingkang trep kangge event ingkang dipun selenggaraken kalian FKUB niki kinten-kinten napa magepokan kalian kerukunan. Nggih. Monggo. Katresnan saged wong kerukunan niku lak jembar tebane to, niku nggih. Wiwit saking skala kecil saking keluarga, rukun karo anak bojo keluarga, karo tangga lan sak piturute. Nggih, leres. Pinom jangan ngedrop, Nduk, santai aja. Ngedrop karo sapa? Kali kula kok ngedrop kok ngoplok. Santai engko tak mong to ning ngadep. Ngerti pasuryanku kok ngedrop. Kalah ayu ya. Lah ya ayu kowe ning kadang kan ngono ki mental membawa. Dadi ayu wis semangat tekan panggung ana bintang tamu kondang terus kowe ngedrop ngono ya iso to. Pinong ki gumun. Napa? Bintang tamu kok kisut ngono. Iki ora kisut glodoki. Kok nek wayahe apik rak ya apik. Iki kok 3 tahun ora apik-apik. Nggih. Menika rak nyarengi hari Paskah nggih. Nggih, ugi mengucapkan selamat hari Paskah bagi yang merayakan hari Paskah. Toleransi tetap ya, Le. Enak. Nggih. Iki diaturke napa? Tembang kangen nggih nambani kangenipun panjenengan berdua sing nyatane rumah kedua jarene wonten Boyolali mriki. Nggih. Dipun bawani riyen. Bawanipun pangkur mawon nggih. Wah nggih. Apa lho terus kok ora ono rekoso aku meneh. Walah lah kita ya bener kita saling melengkapi nek salah kebablasan nek ya rekoso aku to. Aku saya tua pengine menep mung srawung terbebani dengan apa telek
Kangen ku tanpa upama. Bar suntike suarane apik kaya ngono bar aku bar preksa lho aku bar disuntik malah rusak awakku. Aku apa jenenge semangatku ki terpacu lho Oh Le. ya ana pengaruh. Mergane apa? Mergane nek kumis tipis. Ngono ku ya marake iso motivasi ya iso, marake nglokro ya iso, gumantung awake dhewe. Nyawang wis mengkorok. Donya kan nek digelar to, Nduk. Wong bagus to wong ayu ki nggo nyemangati ya iso ning dadi panggoda ya iso, dadi njlomprongke ya iso. Bondo ki dienggo dana driyah ya iso, dienggo paribasan, dienggo angkara murka, dienggo ngeslot ya iso. Lho gumantung cara lho. Iya bener. Hotel ki nggo istirahat ya iso, dienggo mesum ya iso, gumantung gumantung oknumnya, jadi jangan menyalahkan tempatnya. Oh iya. Kulino Ayo. aja ya. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Gandeng iki ngambah laras dhuwur sumelangkul nganti Mbak Apri ora kuat. Men dipun bantu kalian gurunipun. Dasare bar loro, Nggih. bar loro mesti suarane sing laras dhuwur ra tekan. Iya. Niki nanggung laras dhuwur ra tekan, cendhek ngagur-agur. Gumun Karena pilihane iku. Lah nggih, lar ngomong lah. Nggih, mila jenengan sing nutupi. Niki gur menang rai karo awak permaan kok nek ra dipermak awake raine ra madol. Wes sok ketoke le munggah swarga gur gelunganmu kok Le. Lambene nek omong jan. Nyepelek. Ayo. Nonano. Ayo Mbak Mimin. Tilinganipun kan. Rada budet wis tuwa. Apa enek sinden wos. Dimake tenan lho. Bu Kesi nyun pangapunten di sinasa penjelasan dosa nih lak mboten nyun sewu wis ora gampang melih nek kula mumpuni to Bu pun mboten kaget melih to lho Bu Kesi. Waslah wasanggonku nunggu. Kalau jika munter piye? Apa larase iki munggah sak wilah ya Mas? Munggahane. Heeh. Kok tok gawe barang iki mau. Bulu menjingmu le pindah ning cengel iki mau. Waslah wasanggonku nunggu. Kowe iki wong bawa kok kaya wong lelaku ngono lho. Kok lelak. Mbok sing santai ngono lho. Apa ya rapake karo Mas Santoso ya? Pak Lurah. Lah ya Pak Lurah teras. Nggih. Waslah. Sebenarnya apa ya? Ya, ya ora apa-apa. Waslah wasanggonku nunggu sliramu. Waduh. Nafasnya landung kok. Nek napas cekak mesti do medhot-medhot. Sliramu amung leledo. Lek nyuara lanang nyapa kok sikile sing tengen dijokne nyapa? Cerimpet-cerimpeti nek. Oh alah, biasa nyuara lanang malah kaya Pak Juwair kok le. Pak Juwair ya becik hebat. Sesuk ade melu Pak Juwair lho. Iya. Sesuk bagaimana Pak Juwair lho kowe. Jangan pelek. Ora melu-melu aku. Ngelingana rikala tinake pungkur sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing batin. Kon
kondange lak Mbak Mimin niku gurune Mbak Apri mergo luwih senior. Gandeng panjenengan kekalih wau lek sampun nembang gantian. Sing biji ampun jenengan ning sing dadi juri niku penonton. Nuwun sewu dumateng sedaya para lenggah. Mbak Mimin kalih Mbak Apri kala wau swantenipun sae sinten? Mbak Apri. Lah kowe dawa dolok kok tak mono kok. Penonton ki tak bayar kabeh. Tak bayar kabeh aku sinden anu merwira kok. Lah kula dhek tak nggo apa ora tak driyahke iki lho. Waduh, nggo apa? Lho ngono. Sebaik-baik manusia yang bermanfaat buat orang lain. Nek aku wis cukup dhek 50.000, dhek sak juta tak nggo apa ora 900 tak sumbangke. Paribasa digembel ra mendosol, atau diguang ra kemerusak. Kae mbok sumbangke apa mbok nggo ngangsur Lek? Sebagian. Apri. Bosok. Ya sebagian nggo ngangsur, sebagian dienggo sangu urip, sebagian didono driyahke dadi wis ana planning-planning. Lah wis jare wis sugih kenapa sing diutang jenengan kok sing ngangsur barang? Utang iku nggo penyemangat. Oh, rekasane wong ditanggung jawab ngene iki. Sing penting nyaur. Mula nek ana wong meninggal nika. Nggih. Wong meninggal kae anu ingkang tasih sambetan kalian keluarga, anu utang piutang saged sambetan kalian keluarga. Mergo siksa kubur sing medeni kuwi siji siksane wong utang ngantek mati ora nyaur. Nomor loro siksane wong nguyuh ora resiki mung dikupat kapitke. Mula kuwi lho dikupat kapitke. Lah, Yanto kula niki sering ketemu kali Mbak Apri ning tetep nggumun. Pripun? Jenengan len jogek luwese aduh luar biasa. Sembah nuwun Pak Yaya. seronok Pak, seronok. Mboten niki endah niki Edi niki Peni. Lho, endah no Lek dadi kendange karo apa jenenge polahe awak ki kudu pas ngono lho. Nek wong dikarep ya ora kurangi pangalembono, nek ra seneng ya ora kurangi panacat. Lah kok malah kowe Lah kuwi ngaturake witing klopo sak lugune kok ya temenanan. Piye kakung nek ngalembono. Kowe iki aja bangga. Ngono ki malah tak onceki. Nek sing wong nalar, sing wong lantip, sing wong sempat ki dionceki. Lah dialem kok malah bungai bangga. Ngono ki ndek pamrih, ora mudeng. kulite iki jek enom angel dionceki. Kowe iki kok Maksudnya ngendikane beliau ki iso ditintingi dionceki, diunggah udun ki aja ditelan mentah. Ora nalar pengalaman hidupmu masih. lah nek kowe sing dingonoke coba Mbak Mimin ki kok goyangane apik ngono piye? Lah ngono selama hidupku ngono wong alem aku ki. Selama hidup lho ngono wong alem aku ayu ngono ki lho ngono. Mboten niki wae ngangkel alem lak nembe Mbak Apri, menawi Mbak Mimin waduh luar biasa. Jenengan niku egolanipun namung sederhana, alus, tidak perlu banyak gerak ning nyatanipun saged memukau para jim setan priprayangan. Sepenting aku ora masalah goyangi segibok, sepenting aku seks appeal yo. Seks appeal apa? Body language ki lho, kecil-kecil tapi lho, wah, kae kok lah. Lho. Dadi orang melihat ki wis imajinasine tekan ngendi-endi ngono lho. Lah kowe sek apir kok susumu daya ngulon ki kok. Sek apir kok susu daya ngulon. Keprok dhewe lho. Nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri ngeten. Nggih. Menika wau wonten dawuh saking panitia mliginipun Pak Lurah. Pak Lurah, Pak nggih. Joko nggih. Menika wonten Ananda Eko Marsono. Ananda Eko Marsono. Nggih, menika nuwun sewu tunanetra Oh, ngeten, nggih. nggadahi swanten ingkang sae. Nggih, nggih. Lan kala mangsa ugi kepareng dakwah utawi pengaosan. Oh, nggih, monggo pengajian lho, Le. Mas. Nggih. Nggih, assalamualaikum Mas Eko. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Cahya. Wah, nggih, sampun ngertos kalian kula, Mas. Kula subscriber Kuntadi channel kok, Pak. Sembah nuwun. Sering anu mantau teng YouTube. Nggih, sering. Nggih. Nek dalu sering. Jenengan yo ngefan karo aku rae, Mas. Jenengan sinten to, Pak De? Aduh. Suwantene putri kok suwantene putri mesti ya wanodya to penyan menika kok Lah yo. kula wau krungu-krungu kok jarene esuk men blantek wedhus iki. Oh alah. Nggih, matur sembah nuwun Nggih, penyiar tresna Mbak Mimin. budaya. Iya, pengen mbek ajar kok. Mboten napa-napa. Dek Eko pidalem saking pundi? Kula saking cerak mriki mawon, Pundi? saking Doplang. Oh, Ndoplang. Ndoplang. Ndoplang ki Lor Janti. Nggih. Apal Mbak Apri ya. Pripun? Jenengan kok apal? Apal
ngono. Tak dibribek wong mriku riyen. Mriku kampung lele. Apri ki anggere kok Apri ki laris semen ngendi jebolane ndek pacar tukang son, ndek pacar pengendang jaipong, ndek pacar ngendi ternyata kok campur sari ngendi melu, ndek pacar penggerong. Nah, iki aja pemenang karo Unik iki ya dadi pacare lho dhisik. Sekarang karo Unik galake. Dek ka badhe ngatur. Pengedan badhe ngatur kenapa? Napa nggih? Lagu Pepeling mawon. Oh, pepeling. Oh nggih, Kepareng menawi ngoten Bapak. malah trep menika wonten ingkang keparengersakaken. Sekedhap nggih Mas Iko kula waosipun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula bala dhewe Eyang Kakung Mbah Umar katur kidalang ing pakliran menawi dipun keparengaken wekdal sakmenika ing limbukan nyuwun pepeling Slendra Sanga. Nggih, kalian lagu tawi tembang titipane anak putu pelok barang. Nggih. Menawi ngangge bawa wonten piyantun ingkang mbawon nggih ngestakaken dawuh matur sembah nuwun. Menika ngersakaken pepeling trep menawi ngaten Mas Eko Marsono. Mas Eko. Nggih. bawa ya Dek Eko. Nggih, bawa ngidul karo bojone. Oh, lah ndagel lho senengane. Bawa ki yo lah. Rukun Islam kang lima puniki Taslim kan jawab nongke wiwitane. Niku sesuai deman niku. Oh, ki mudeng kok. Berarti jenengan sok sesuai deman soan berarti jenengan. Boten kula kok gur tumbas. Oh. Malah katindakno mring para sesama aja padha ditinggalke rukun lima pun niku syahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. para lenggah nyuwun tepuk tangan kagem Mas Eko Marsono luar biasa. Nggih. Luar biasa. Nggih. Sak Sanget. Sak tembangipun. Nggih. Oh, Nggih. Mangke sesarengan kalian Mbak Mimin kalian Mbak Apri lan ugi Sinden Madangkara. Siap. Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Ki Anom Surata mugi tansah ginanjar seger waras lan ugi barokah panjang yuswa. Amin. Ya. Monggo dados. tansah dielingke yen wancine padha nindakake
akan wis ngumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat sayekti ngadohke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga dielingke yen wancine padha nindakake atan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat sayekti ngadohke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama kelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga matur suwun kula ingkang ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Mas Eko luar biasa ya sami-sami nggih Napa melih ngaturke napa badhe ngaturke pangandikan napa Dik Eko? Badhe paring pangandikan. paring pangandikan napa pun mboten sah ngomong akeh. Sampun ngaten mawon. Sampun matur suwun sampun dipun keparengaken derek sinau menika matur suwun. Sami-sami. Sembah nuwun jenengan suwantene kados Ki Gondowartoyo malah. Matur nuwun. Nggih. Sembah nuwun nggih Mas Eko. Nggih sami-sami. Terima kasih Dik Eko. Sami-sami Mbak Pri. Nggih, Lek dianu Lek, dikanthi Lek. Nggih. Piyaine alus, sopan, ya ampun. Nggih, teh. Mbak Mimin lek gemati. Lek kowe iki kan mau dipakde-pakde iki ya ora kudu nyangoni kowe iki. Mbok sing perwira. Sekedap Mas Eko sekedap. Mas Eko sekedap. Bungah menika. Nika ajeng dipun paringi Mbak Mimin ini piyai blobo biasane minimal nggih gang 100 ngoten niku. Sehat-sehat gede. Nggih. Nggih. Mriki-mriki kula tambahi enak penonton kerasane dalange cedhel ora nyangoni.
Aku mrekipik. Aku ngene. Tampakno no, tampakno men di anu lho. Oke. Dicaoske. Heeh. Kok 1000? Pak Yoyo Pak Wabine Mupeni ora. 1000. Men rambut gamude tampakno terus dicaoske, Dik. Iki nek rambu rangkung kok. Ah lho, Bu Kesi Pak Yoyo mesti diwilu-wilu lho senengane kok. Lah lambene. Lah to omonganku ra lidok to tenan. Menika dipun tambahi saking Pak Cahyo Kuntadi. Nggih, matur suwun Pak Cahyo, matur suwun mugi-mugi berkah barokah. Nggih. Amin. Mas mangdongakne kula sehat panjang umur Mas Eko nggih. Nggih, sembah nuwun, luar biasa. Nggih. Gek ngoten niku gek Mbak Mimi nyangoni, Pak Dalang nyangoni, Pak Lurah ki gek ya nyangoni ra ya. Sampeyan aja nyerempet-nyerempet. Pak Lurah iki seksi sibuk ning kene apa-apa Lho kula pun biayai. ditenggani teng transit sak Pak Lurah lho. jagongi aku wis sak ngono. Jan aku. Mereka Foto kan- namung ping pisan pindho lho Pak Lurah ki ping ngantek ping sejinah ono. Pak Joko niku. Nggih. Nila mesti profesional rampung beres. Rampung beres pun kula nggih ngangsur sasi wingi. Menika kangge perwakilan para kadang kepala desa. Nggih. Menika wonten Pak Santoso, Nggih. Pak Kepala Desa Teras. Nggih, Menika nggih. katuran minggah panggung ya, Lek. Nggih, siap. Nek Nggih. Mas Santoso ki ngancani awake dhewe ketok ya malah Nggih. gur mung senep. Ya digolek Enggak. sing asli to Pri Mas Mboten Santoso. napa-napa, wong. Dikancani nduk Winong apa nduk Birgita ngono nek adewe malah aku pekewuh dhewe to. Pak Santoso ki wis kulino nek karo wong ae sadurunge menjabat menjadi kepala desa rak nggih. Pranoto Coro ya MC campur sari ya madeg campur sari. Lah ya lah niatku seduluran nek Mas Santoso terus nyaman karo aku rak ya aku malah anu. telek men kok. Lho nyaman iku nyaman berkomunikasi. Nyaman le komunikasi ngono lho. Nyatane Nyengkuyung nggih, Mbak Mas. Mimin ki ya tenan kok. Prigen mugen tegen Oh, gelem tenan. lah. Niku wong atas kala wingi kula tangkatke kalih Apri. Sipun. Nuwun sewu Mbak Apri Mbak Mimin nek sesuk ya iso sewantang. Saged lho, saya ora live TikTok aku ya ngono. Live TikTok. Nggih saplek bar meskram niku Lah. rada rasa-rasen. Operasi miyum menika. Gak terkeragilan kan mboten saged sowan to Lah, nggih. nika izin. Nggih, matur nuwun Mas Cahyo. Pokoknya zaman campur sari ini Pak Santoso nek nderek Pak Santoso ki pakaian kudu rapi, guyon ra oleh lekor, ra Lho oleh. langke ra nuwun oleh- jenenge nuwun sewu iso pan mapan kok nek dagelan nuwun sewu. Nggih. Nggih, nuwun sewu rada miring-miring ra apa-apa ning nek penyanyi Penyanyi lah. MC iki ya. Mboten parah, Nggih kudu mlaku sak. Lah niki kinten-kinten Winong niki masuk mboten mlebet campur sari. Oh, niki, Mas? masuk niki. Masuk. Mengke kula nyun nomor ya, Di. Aduh, nggih. Dapat campur sari Lho ini maksude sok nek nuwun sewu warga ki mbutuhke penyanyi niku tak jobke ngono lho Mas. Nomor kula tasih dipun save to, Mas. Tesih nek jenengan iki Mbak Mimin. Nggih, kersane Gumyak Napa? Lintang Asmara mawon. Wah, nggih, Nggih, siap Mas Santoso. nggih. Ajeng bawa engko nek kontes kula nggih peke karo Mas Taslim nek bawa niku wis kena. Kena kalah kok di. Nggih, kalah sumunar. Nggih. Lintang Asmara Pak Mangga. Santoso melawan Winong Nawangse. Yuk. melawan.
aku bisa anduweni marang sang Hyang Sulastri. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi seksi upayane datang balen janji sabaya bukti sebaya mati. Menayu tresnamu kinarya tampa susah jroning badanku. Bagus rasa hatimu tresnaku tulus jroning kamu. Senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal terno. Senadyan nyawa pancen saka raga wis tresno ra bisa dipisahno. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Matur nuwun Pak Lurah. lepatipun pangapunten Mas Yaya. Nggih. Monggo pun lajengaken. Sembah nuwun Pak Lurah, Pak Joko ngaturaken panuwuning tanpa upami. Pak Santoso. Pak Santoso nggih, nggih. Nggih sembah nuwun. Iya nggih. Yo nak kaki nak. Monggo tembang kangen dipun aturaken Du Sinden dari Klaten Mbak Mimin dan Apri. Ya Allah, Pri, ya Allah. Anu, cakepane piye? Cakepane piye? Cakepane piye? Wayah wengi udan grimis wis. Gempong ah. Monggo rencang-rencang madangkar. Saatase tembang tangan ora tekan gone. Ayo, monggo. Yuk, dados.
Pandang buyung rino wengi Balini indah manis sing sempul lewat kembang kangen iki wujud